Nggih, kanca-kanca ki dosamu nyang aku akeh wis tak pangapura. Pen. Jane pangapuraku wis entek jan. Iki ditak ijene 3 nggo bontot karo Duno ora karo Pardi. Sing kulino ngentahi aku ya kuwi kok. ora pangapura kok garek 3. Siji dienggo bontot. Dia mau mubeng wis entek. Pokoke tangga teparo. Oh iya. Mubeng wis entek. Anu tak ngengi 3 tok. Sorry wae tua kowe rombongan musik ora tak ngengi. Soalnya kowe ya ora akeh kesalahane karo aku. Iya. Mas Gareng, enten Mbak Gentari. Hah? Mbak Gentari? Gendar. Mbak Gentari. Gentari to. Antara. Kupinge ora. Yo, Mbak Gentari, Mang celok dhewe. Ayo, coba. Kulo tau nyelok. Ayo. yo, Ayo, Mbak Gentari, yo sini. Mentok takkan gani. Sugeng dalu bali mbok macange. Wilujeng dalu, Nduk Gentari. Sindene kendel tenan ki. Heeh. Iya, iya. Kenapa? Awet tahu melu wayange sindene diamuk anake lek men. Lah ngapa? Sopo? Iki nembang mentok-mentok. Lah kok iso? Mentok. Kuwi pakku. Kok mentok. Sik, aku mah arep ngadeg karepmu kon bali lungguh nyapa? Ya kuwi golek selamat lho tibane ora apa-apa. Lah ngapa kok golek selamat? Lah yo di amuk Lah kok kowe ngakon-ngakon aku wong kowe ora bayar aku, kene sing bayar aku kok. Yo kan. Nyapa? kowe sing bayar sapa? Sing bayar dalange. Alah. Nyapa? Dalange bayar iki mau ngelungke. Lho, ora apa-apa nek kan di lantaran dalange. Heeh, Lah nek kowe ora ngelungke ning aku, dan saiki nek kowe ngakon aku kene bayar sik. Gaglake rene kok bayar. Wong karep kuwi ya. Nyapa? Heeh. Kowe iki diringi liyane kuwi ngono lho karep Oh, kuwi. diringi liyane. ngono. Lah aku seneng lagu kuwi ya ndelalah kok. Ah iya, tur enek sing ra seneng. Lah ngapa? Anak elemen. Ya engko di-dream sih anak elemen. Piye? Ada. Ora demek-demek aku. Alah padha anak. Oh, ora. Ngene iki. Alah. Ngene iki kok terus awakmu apa nangro-nangro ngono kuwi lho. Aku iki roh sejatine kowe iki sapa? Ya arep-arep ning ya jenenge piye di depan audien banyak ngene iki lek ya menjaga ngono. Nggih to, Pak? Betul. Nah, Kowe jaga etika kuwi. heeh. Etik Lah, arep kaya ngapa Surapopo iki jenenge bebojoan nggon panggunge ya ngene iki. Ngono. aku mbak anggap bojomu. Bojo nyambut gawe. Bojo tenan aku mah. Lah ngapa, mah? Apa ya terene? Arep perang kok. Sik tok. Kowe ngomong arep perang wong ndek iki kowe entek bali pindul. Wis Padha awake dhewe iki juragan buah. Lah ngapa? Aku awake itu kowe kan juragan buah. Kok ngono? Ayo gedang karo gedang. Ning kan mareki. Ya mareki. Mareki. Karo kan penak ora resiko. Ora risiko. Lah. Kowe dilir ning sawah ra nek wong ngambut. Ya mbok menawa nek Kowe beda karo Piye? mbak-mbak iki. bedone lek Kowe ora diawal. Saorarane iki tetep anu apa kejahatan akeh. Sing arep Kejahatan. ganggu akeh. iya. Yen kaya kowe ning alun-alun kowe diumbar keliling to. Ora nek wong ngambut. Turneh aku karo mbak-mbak ngene iki luwih HP aku. Ade. Sebabe Tenan, luwih HP aku luwih higienis aku tenan. apa iya? Heeh. Nggon apane? Nggone mbak-mbak ngene iki lek ora kena digumbah. Heeh. Nggonku kena digumbah dipeme barang. Oh, karo digondol. Iya ya. Heeh, luwih higienis mbak iki to. Oh, wis kene. Arep nyoba apa piye? Kene. Susani. Burung-burung nek jelek-jelek nyapa? Aku ki wis tau kok Piye? ketemu Wawin lah ya ngene iki to. Iya. Tok-tok